Lalu ketemu lagi. Nggih, bertemu kembali. Wow, saking Pripun? yo jam pinten? Wow, setengah 8, Mas. Setengah 8. 2 jam setengah perjalanan ke sini. Mau ora gelem bareng. Lah aku nek bareng jenengan ngomboke nggokke malah Kowe nek kena gaeng ning mobil iki malah nang kabeh. Lho, maksudnya aku kan dadi wedok dhewe ngono? Lah yo heeh. Engko dikira-kira ora cukup yo nek dhuwur mobil ditaleni ngono kuwi. Ya aku padake sawi apa piye nang dhuwur mobil. Kok isa-isane iki nek ra ngelingi anake juragan wis tak embuh iki kok sarwani kaya bapakne iki yo wis saiki wis mulai gede, saiki wis mulai laris lumayan. Alhamdulillah nderek remen Mas Gading. Pokoknya terus belajar, semangat nggih. Nggih. Rasa neko-neko sik ya. Mboten ate neko-neko. Tenane. Muselingan kok. Kegiatan. Oh kegiatan yo oleh nek rasa mempeng-mempeng saiki gandeng jenengan ki kerep mayang yo nek istirahat yo dienggo istirahat sing tenan. Ora waya istirahat malah blayang. Nek dak bener Mas, ora apa-apa Mas. Lah nggih to. Kok kegiatan? Cah lanang kok. Kegiatan ki arepe ngopo? Nggih. Bener ki tak dukung. Lah nggih. Lah ya aku ki oleh berkegiatan tapi nek wayahe sesuk mayang saiki istirahat dienggo ben staminane ki engko bengi le mayang ki ben jos ngono lho Mas. Mas Gading nek mayang jos terus. Lah ya mulane ben aja ngantuk, ben aja masuk angin. Mas Gading kan kerep masuk angin kuwi mergane kurang bobok. Sok ora iso bobo soalé. Lah piye le iso bobok? Ben iso bobok ki ngombe. Ngombe apa? Hah? Ngombe apa? Senengane apa? Aku senengane Apa? mie susu sing saset sing. Sing saset ya entok. Sing penting ki jenengan nek arep bobok, Sing kena digawa nang ndi-ndi. Maksudnya? Ya sing saset ku jenenge saset lah ya cilik. Oh sing cilik. Kena diselempit kene ndi-ndi. Weh, Kena digawa nang ndi-ndi. Iya, diselempetke Mas. Oh, kurang iki keremenane saiki tetep ijik susu. susu saset sing kena dislempitke. Nah, niku lho. Selempetke nang endi ya, Mas? Ayo ning sak ya kena. Ning sak ya kena, ning tas ya Ning kena. tas ya kena Ya ya, toh? Mas. Nggih. Wong lanang iki sing Sing apa? terengginas. Terang giling. Nggih niki nderek sowan wonten ngendi ta iki? Getas. Getas. Bandung gede. Bandung gede. Kedu Temanggung Nggih. menika. Nah, Iki terpampang nang kono ana Mas Gading. Nggih. Ana aku, terus iki sing siji sapa to kaya tikus iki? Iki lho. Lah Mas. kok ngono kok tikus. Lah apa to? Terwelu ngono kok. Oh, bener kaya terwelu. Iki kok ya dideleke kono iki sapa to jane kuwi iki? kaya apa? Iki Mas Gading. Ayo. Terus iki gambarku. Ayo. Lah iki sing siji kok kaya terwelu ya, Mas? Nah nggih. Iki sama. Kuwi lho. Genahe terwelu apa tikus? Tikus ya kaya tikus juga terwelu. Ya, sun ya Bu ya. Lah ngapa? Ya sun ya. Ngapa? Ya sun ya. Iya, iya. Oh, berarti mbokne terwelu wong dimeni iya, ngono disuwun ya Pak iya, ngono berarti mbokne terwelu we. Ya ora, lah mau disuwuni rak ya muni iya, Pak. Lah iya nyatane nek aku tikus berarti nek aku menisun ya Bu iya ngono. Lah kono meni iya ngono kok. Berarti terwelu lah iki. Aku ora rumasa ngetokne kok iki. Lho, Lah ngopo? metu dhewe no aku. Wis gedhe kok ditokke. Wis gede iki wayah metu dhewe Wah, ya Mas. gedhe wayahe metu dhewe ya Mas. Nggih. Mas Gading iki asal aja terprovokasi terprovokasi karo sing jenenge Gareng Widi iki mergane mantan anyar Mas. Dadi jenengan rasa melu-melu omongane iki ya. Jenengan rasa Nah, kula niku sak video call kali Mas Gareng kok. Ora apa-apa Mas, awake dhewe selalu berkomunikasi. Nggih. Sok takon piye kabare Mas Nggih. Gareng, kamu ya sehat. Mas Gading mayang nanti ning Gunung Kidul. Kayak wingi iki Gunung Kidul wayangan akeh tempat. Nggih. Kok iki paribasane entek ya to Mas. Nggih. Nganti ki sing ngendang iki Wahyu Cegrek iki wayangan wis tregek. Mriki ya oleh anu piye ya. Kalau wingi niku Mas kula VC kare dhewe niku terus diangkat niku sik Mas iki lagi ora slow kok sik Lagi karo apa? gambare ku ubah-ubah. Lah ngopo kuwi? Lah aku ya ora ngerti. Mas, kowe ya termasuk Mas, Napa? Mas, Nun. kuwi ya kegiatan. Lah, kula kan terus paham terus
tak nunul nggon tombol abang. Tombol abang nyatane yo VC meneh kok ya. Lah Ming takon. Piye wis urung? Urung. niku terus tak live streaming. Lho Ngarung. Iki derek Tunggu, sowan, tunggu, derek tunggu. sowan Iya. wonten keluarga. Terah. Terah sapa mau Mas? Terah Mbah Yastro Diarmojo. Nggih. Kagem keluarga Mbah Terah Sastro. Mbah Yastro. Yastro. Panggilannya Mbah sapa sih? Mbah Mbah Yastro. Yastro nggih. Nggih. Mbah Yastro. Pokoke niku mugi tansah pinaringan kesehatan nggih. Amin. Kesehatan, lancar rezekine, rezeki ingkang berkah lan barokah. Nah. Iki yo dienggo masyarakat Getasan kene kabeh. Getas. Getas. Getasan ki kono Nek Banten. getasan ki Mbak Risa ya. Heeh, wi Getas. Getas kok. Masyarakat Getas nggih mugi Bandung tansah gede. pinaringan sehat, bagas waras, Amin. dayanipun ayem totot titi tentrem kemari palo jinawi. Amin. Nggih, Bangune amin. awake dhewe wis ndongake to. Kathah rezekinipun panjang yuswa. Mugi-mugi saged nerasaken perjuanganipun para sesepuh ingkang sampun sumari wonten ngersanipun Gusti. Nggih, amin. Nggih. Niki nggih matur nuwun kagem Mas BG kalian Mbak Endah lantaran beliaunya berdua saya saged sowan wonten mriki. Nggih. Mriki turine nggih setiap tahun wayangan Mbak Endah. Boten Boten nggih. setiap tahun. Tapi nggih udah dua kali di sini ya. Sampun oh nggih. Ya iki bahasane kene iki mau iki aku lagi tekan. Lah Mbak Tati ndak. Lagi Mbak Tati ndak iki maksudnya apa to iki kok ngono. Mbak Tati ndak ki nek cara Temanggung ki Mbak Tati ndak. Ngono ki berarti Mbak Tati to. Nah, Oh, dadi mangki nang kono ya namni telo, dhek kuwi telo ngono iki. Telo iki jane apa to? Telo ki cantik. Oh, cantik. Nah. Oh. wah Mbak Tati telo Telo banget. ki berarti Mbak Tati cantik. Nah, Oh, berarti aku memang telo sekali. Nah. wih, Oh, lah iya to. Iki sing jenenge Mbak Tati telo. telo. Oh, telo berarti ibu-ibu niki nggih telo-telo sedaya. Ora. Niki sing dene ya telo-telo kabeh, atau Mas? Ora. Nek Yang apa? telo ki khusus bintang tamu. Nah, nek telo iki khusus bintang tamu nek ngono Kok kuwi. iso lho jare cantik. Iki sebutan istimewa. Oh, ada Mas. Gitu. Nek cara nek telo ki nama kebesaran keistimewaan. Nah, Nek cara yo DIY. Nek cara Temanggung yo nek telone iki yo kuwi khusus bintang tamu. Berarti iki ora telo. Ora telo. telo iki khusus sing ngarep buri padha. Nah. Kuwi Maksudnya gua arep buih padha. Lah aku ki bingung e. Nek Iki madhep kene kok rambut tok batinku. kok ya ora iso bedake to, Mas. Ngarep apa mburi iki kaya iso nek kurang ceton nang nggon aku tak duduhi antarane ngarep karo mburi ben iso bedake. Menjang mang Sherlock mawon. Oh, omahku ora ngerti to, Mas. Dereng ya? Masa wong kanggo desa e kok. Ngerti apa ora? Sherlock itu Mbak. Ndak aku blasuk aku malah. Iya. Malah tekan ngendi-endi aku. Telo. aku yo ora ngerti. Alah beltet kowe mbendeno nang nggon aku angger mampir gur ngentek-entekke kopi. Nang ngono ora bayar padake kaya nanggon warung wae. Aku amben mampir kaya ngono kuwi. Ngapa? Mampir nggon Pak Jono, di ngerti dhewe aku ora jajan lho, Pak. Tekan kono ya nyatane disuguh madang. Madang nek nang aku tetep hitung. Dia napa kuwi? Diwaca. Bayangan ngono kok. Iki lho. Tanganmu nyekel apa? Oh iki to. Nah, Ha iki sing cetha. Ha iki ana apa genah bayangan kok. Takon. Oh. Nek kok sik nek cantik ki telo, nek bagus apa? Sikat. Sikat. Ah, malam hari ini Mas Gareng sikat. Sikat, sekali. oh. Ah. Nah, kuwi khusus Mas Gareng kuwi Lah, nek ya. Pak Dalang ora kena sikat apa? Ora kena. Pak Dalang sikat lho jane ya. Ora. Kuwi khusus bintang tamu. Khusus bintang tamu. Heeh. Kuwi ya sebutan istimewa, Oh, sebutan sikat. khusus kuwi mau lho. Mas Gareng. Wah, Mas Gareng sikat. Telo. Wah, Mbak Tatin telo. Oh, Mas Gareng sikat. Ayo maca iki Mas sikat ya. Wah, jan telo tenan iki. Arep pengen sing telo apa pengen sing sikat to jane? Nek telo jare cantik. Sikak telo digabungkan dari sikak telo. Ah, ngono lho.
Ayo sikak karo telu digabungkan Lah ya wis sikak telu. anggere yang penting malam hari ini aku adalah Tatin Telo. Iya. Iya. Aku adalah Garen Sikak. Iya. Iya tenan apik tenan iki. Apik ya oleh oleh jeneng anyar ya Temanggung. nang getas untuk jeneng anyar ya. Ning getas itu jeneng anyar kuwi apa jenenge? Telo. Sikak. Iya. Seneng aku ya. Aku ya seneng. Diwaca Mas. Bisa maca apa ora tak kok malah. Kagem Mas Gading, Mbak Nggih. Tatin dan Mas Gareng. Nggih. Salam teruntuk keluarga besar Trah Yastro Diarmojo, guyub rukun selalu. Amin. Amin. Nggih. Buat istri tercinta Christine Setioka, selamat ulang tahun, panjang umur, sehat selalu. BY Baik. BY BY itu iki kan le baik. maca baik. Baik. Bi. Baik. Bi apa baik? BY iki Bi apa? Bi apa baik? baik. Baik. Sikak yo. Telo. Apa? Cidor. Apa cidor? Cidor iki sakarepmu. Oh cidor, cidor. Dek kuwe. Cidor. Dek kuwe lah, dek cikak dek. Ajan telo. Ngono to. Cidor. Cidor iki jenenge cidor iki sakarepmu. Lah ya. Ana lagu bajidor kahot iki berarti sakarepmu hot ngono kae. Ya beda kok ngawur. Baik Pak sapa? Baik Pak suamimu. Tanto. Lagi nganggo sikak ora? Ora. Ora, Khusus ora. bintang tamu. Khusus bintang tamu musik. Tak kira nek setiap lanang ki sikak ngono. Ora. Ora to. Tembange nderek mawon. Oh nggih. Iki mau ketake sampean pira? Ono pira? Ono. Pira? Ya engko sik wong wedok anggere karo duit kok kaya ngono. Iya. Kenake? Oh yang guyu mbok ya ben dah iki guyu. Ayo, ayo guyu nek ra guyune lucu iki makene. Nah. Dalem. Jangan Mas Gareng sikak gitu. Mas Gareng sikak. Sik, iki jane iki ibu iki apa to? Mas Gareng sik. Di. Iki lho. Wis to. Nang kene. Yo nek aku nek karo duit ki moh. Mah, ya ning kene. Cukup wong wedok bae. Pira iki? Sampun nyawer 300.000. Sampun nyawer 300.000. Pak Tanto tadi. Pak Tanto. Terima Niku, kasih. kalian ibu sinten? Arum. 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 Berat tangi. Ibu Arum nek umpama kok dadi warok jos. Piye to, Chan? Contoh. Arum. Arum. Iki reni. Tri Bagong ini. Jane ana otot kesenian sekene iki apa? Kesenian Temanggung. Warok. Oh, warok. Apa? Biar tak kenal ke nganu Mas Gading. Nggih. Kesenian Temanggung tak kenal ke. Nggih. Warok. Nggih. Ya Bu, iya ini. Warok. Ah, nggih. Biaranang. Terus Pulang Sungu. tapi jogete piye? Wah. Padha apa beda? Beda-beda. Sing warok. Nek sing jaranan ta? Nek sing jaranan umpama ya. Umpama. Mamane Umpama. pripun? Piye? Pripun? Mas Gading Mbah Roy pengen ten iki iki. mboten Mbah Roy. Mbah Roy. Ning kene ya. Nek PJKT iki biasane tak didundangi ta. Dundangi iki piye? PJKT iki apa Mbah? Ya kuwi lah. Warok sing nganggo rambut kaya nganggo romni. Indah. Jangkar. Piye apa sing apa kuwi? Sing jaranan ki ngono kuwi. Kudu meringis ngono. Nek ora meringis piye to jane? Kudu meringis nek metu langsung. Ah nek untune ompong piye, Mas? Hei, Nek untune ompong. ya kuwi jenenge warok metik Kok arep metik tanpa gigi. nyelengan piye le joget piye? Nong ning nong dadung tang tak. Dangdung dang tak. Kuwi sing jenenge sedakep. Kok sedakep? Lak. Oh, idakep. Oh, cakep. Aku ra
radong kok ya dadine kuwi. Nek beda sing jaman saiki warok-warok Mas Gading. Nggih. Sing kayak viral ae. Nggih. Sing piye? Arem berat tangi. Sentake cok. Ngono. He. Ha. He. Sar. Bau maror sor. Sor. Kok beda-beda berarti. Beda-beda. Ngono. Sing Sluku patok. Neng warake yo cilik-cilik ngono. Tepune kira stres. Ora kuwi. Kuwi iki jane omong apa? Lagu Lagune piye nek rasa diomongke kuwi? Kata-katane apa jane? sore kebune giro. Nek- Mosok marokan koyo ngene ya semasi marok ya. Jae wono. Jae wono. Ki lemes, warok koyo ngene ki lemes. Aku radong lek nek apa? Waroke sing sigram. Heeh. Aduh. Kan kudune lagune kan arom. Kuwi iki bawane. Oh. Rale nek lagune ya arem piye lagune iki? Iki piye lagune? Oh iki. Arem bu. He. Ha. He. Wah. Oh, ngono kuwi Mas Gading iki salah satu kesenian dari Temanggung, Nggih, Mas nggih. Gading. Wah, kene iki ono leyake Mas. Denger. Apa kuwi? Wah, leyak. Asal lihat ngene-ngene. Loh, nek leyak kene iki. Jangan Mas, leyak Mas. Leyak. Kene kesenian Temanggung ini iki, Mas. Nggih. Piye iki lagune apa? Peh, selimut pesinge ra umum. Peh iki mambu pesing mambu remasor iki jane ngono sapa to iki? Nggone teri. Leyak, Mas. Sik. Leyak ngendi kaya ngene iki leyak ngendi? Lah piye lagune piye to wong yo Leyak kok tabui. Ting ning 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 ning. Ya sing serem paling ngono iki. Zeng. Nah. Ilahi tulil firdaus. Iki leyak kok ngomong. Kok ngarep leyak kok. Leyak to iki. Batake kok sih? Dah. Sing Ana sing lah iso sing ngono iki, Mas. Nenong ni nenong ni nenong nono ni nenong ni nenong ni nenong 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 ni nenong ni nenong na. kok nek Ini ana kuwi. jane nganggo cangkem wae kok lek gak meli iki. Dan iki lagi kumat. Kene yo ono macane. Lah ya kok Nek bedane nek macan Bali lah. Heeh. Iki nek macan Bali, Mas. Macan Ya, Bali. nggih. Barong Bali, Mas. Nggih. Nek barong Bali lak mlakune, Mas. terus Nggih, terus Nek macan gede yo mlakune. Bagong ya iki yo. Piye iki? Lho, piye iki? kok meneh. Sing Lho, piye iki? sing nek sikile maju tengen, sing kiwa tangane maju. Lho, mundur. Lah kowe iki koyo
goblok. Gor mlaku rek. Goblok kok ngejaku kowe. Aku ya ngerti kok karo kowe icane. Wis kesenian Temanggung, Mas. Nggih. Oh, ini salah satu kesenian Temanggung yang Wonten ugi Wulan Sungu, Mas. Wulan Sungu kinarya gendeng. apa-apa iso ta Mas iki ternyata nek nang daerah kene dhek wani ngono kuwi nek nang Yojo mlempem iki. Nang Yojayana Apa? tayub Piye sih? pangkor lamba-lamba kele-kele cengkri slender atet songa mukya dadi sarana. Nek nang ora nek nang Yojo iki jatilan iki jenenge jatilan celeng. Kowe dadi celeng yang jajal. Jatilan celeng nek nang Jogja. Ya memang ngono kok ya Mas Gading ya nek nang Jogja ngono. Lah terus piye? Ya lorak-lorak ngene iki dandane ya persis putih ngene iki ning dandane celeng yuk nganggo apa kae jenenge nek kene jaran kono nganggo celeng. Nek joget ngene iki. Ono lho bar kuwi nyemplung nang nggon jugangan sing ana banyune. Piye mau jogete piye? Wah, apik tenan. Cocok loh Mas. Cocok. Terus aku madake celeng ngono. Ora. Aku ki ora madake le joget piye, aku lak ming takon. Ha nek umpama sing dadi celenge wong wedok to, Mas? Liyane ya mesti wih lagune apa? Selingi lagu Mas Gading ket mau ngomong bae iki yo. Iki mau ana meneh ya, Bu. Si omong nah. Sinar dunia. Hei, kowe iki merek kertas. Merek kertas lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bapak Dalang Ki Gading Pawukir. Nggih. Saking kula Bapak Haryanto panitia Reksa Kadang badhe nyuwun lelagon tembang Lungiting Asmara kalian Suketeki ingkang nyekar Mbak Tatin kagem sesepuh paguyuban Bapak DRS Suwaryo kalian Bapak Waryanto lan sedaya putra wayah Trah Yastro Diarmojo. Nggih. Nggih. Iki ganten pamundutan saking Mbah. Wah, WA. Nggih. WA tulisannya apa? Hurufe apa hurufe? WA, W karo A. Nah, diwaca? Ya wis. Sekarang mau Mas. Iki sing saking Pak sapa ya? Pak sing wau. Pak Tanto. Pak Tanto. Nderek tembangnya nderek kok. Pak Sing Tanto. saking WA napa? Niki assalamualaikum. Niki assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Mbak Endah. Saya Bu Retno Parisi badhe mundhut lagu Sambel Kemangi. Semoga Mbak Endah berkenan membawakan lagu tersebut. Lagu kesukaan sudah transfer kagem tali asihnya Rp250.000 pada rekening Pak Agus matur nuwun. Nggih, matur nuwun Sambel Kemangi. Iki uga disengkuyung kadang-kadang seniman saking tlatah Temanggung luar biasa. Pak pamit. DN rene. Nggih niki lagune napa remian Mas Gading? Manut sing saking Pak Tanto riyen wit nggih Mas. Nggih, manut nggih. iki. Spesial untuk istrinya Pak Tanto yang sedang ulang tahun semoga panjang umur. Sehat selalu. Sehat selalu. Nggih. Apa ya? Lagune manut pelok. Pelok ya. Sing nganggo bawa. Aku bawa. Heeh. Sing kira-kira bawane setengah jam. Njuk rampung ya Mas. Bawa sing penting bawa remian nggih. Nggih. Mengke didhawake napa sik pose. Pak Tunggut seliramu rawuh apa Mas? Aku senenge ngene iki lho Mbak Tatin iki. Lah ya kowe iki aku lagi nyanyi lagi mangap kok malah omong jenengane sing ngendikan apa Mas Gading? Mboten monggo Senengane iki ganggu lho. Lagi nek kagol aku kok iso merkitik ya Mas. Kagol yo baleni. Yo nek wis kagol iki ora ngono to Mas. Seliramu Mas Gading
Umpama apik seneng aku nih. Apa, Mas? Oh, mboten pun monggo. Aku mek seneng le beda ya. Engko nek seneng tenan karo aku piye? Hah? Seneng tenan karo aku piye? Wow, semono kok. Maksudnya wahyu. Nuansa yang romantis karena karena Pak Tanto dan istrinya. Iya, mong seliramu sing tak pilih. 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 Tak pilih. Bareng mengkono ora dikode lho. Aku seneng nek kompak ngene. Tenan angger kok wis madu kocak iki. Apa madu kocak? Mas Surya TA-ne iki madu kocak. Oh, madu kocak iki apa artine? Ya madu dikocak. Niki mau anu permintaan apa tadi? Wow. Sambal kemangi. Sambal kemangi. Yang menembang adalah Mbak Indah. Mbak Indah. Langsung dipinangkani wae Mbak Indah. Langsung dipun Iya, pinangkani. Mbak Indah silakan maju ke depan. Mau ngomong Di apa? spoti? Iya. Spotnya apa, Mas? Sugeng dalu Mbak Indah. Tekan kene tenan to, Mas. Nggih. Mbak Indah ra nyono ra ngira to. Biyen iki jek cilik umbelen saiki wis mayang nang kene. Idolaku lho iki. Saiki apa biyen? Saiki. Saiki wis kok umbelan kok. Isih to? Isih. Masa, Mas? Ijek masa umbelan, Mas? Isih.
Saiki ya sok-sok. Sing endi? Sing endi? Saiki ora. Sing endi? Shh. Sing endi? Aduh, dicedak. Biyen cilik ya. Biyen Angger cilik saiki. Angger diceluki Mas Gading langsung bradat Dadak mlayu. wis ramen ning dalem apa piye langsung lunga. Mlayu ndelik ya. Selingus nih biyen. Iya, selingus Saiki wis ora. saiki ora. Sen-senke. Lah isin Ora kok. Wis. Kendel ya, Mas. Ajar kendel ya, Mas. Geng isin kene ku wau. Lah ngopo to? Apa, Mas? Ora. Ora sida. Ora ana situ ah. Nggih. Iki pamundhutan. Mbak Indra. Saking sinten mau? Mas Gading Buretno Warisi nggih. Buretno nyuwun lagu sambel. Sambel. Sambil kemangi. Anggo bawa ora, Bu? Agem no. Oh, ngagem. Nggih. Iki rampunge jam pira to kaya nek anu bersih desa ora? Iki Manut jam 6. manut sing nanggap ra. Ora Mas. Nggih. Biasane nek bersih desa kan jam 6 to. Nggih. Yo ora. Ora to. Ora. Kowe tekan jam 6 ya? Heh, Kontrakmu tekan jam 6. ngusungi Ah, manggung. niku jam 6 kira-kira iki. Lare wis do medun. Oh iya, ya aku ngusungi iki. Lah iya ngewangi kono go mulih ning omah. Mamu. Kan anggo bawa Mbak Enda. Nggih. Mama. Kurang dhuwur ya? Inu mane banyu aki iye Mama nise sepira ta ya? Ora. memanise Kowe arep sing endi? Mama nise. Manise Kang. kang kula. Ya wis ketemu pan. Mama nise kang kula salampe nganggo lamo buntelan mandowan paron butatin Ketuk goreng nyamikane. Peh iki bawa maman to iki. iso Weh, panganan kabeh buntil lan mendoan. Ketuk goreng mimiane. nyamikane kok mimikan. Namika kok tekan mimi lho Wong gedhok kok dimimi. ora gedhok Mas gedhok Sekarang ya Mas, sekarang Gedhok. saiki wis kulino mimi. Gedhok Weh, geduk ya? iya gedhok Banjarnegara Uget. iya gedhok goreng Wah. Rika doyan ora Iya doyan geduk-gedukane mandir aja ya. Iya, mandir aja. Kayak kowe. Rika kan ngerti kulon ya kan bisa kayak ngapak ya. ya doyan sidik-sidik Iya, dijen ngawulan nang kana iya anak-anak ngawulak sapa-sapa lah Ngawulan ngawulak. sama-sama sing penting duit. Omongan teng plekutuk ora karuan. Rika tayang apa? Rika tanya ngapak Rika. Tayang ora. Jajal ditakoni jajal Rika. Cidor. Kok cidor sih ini? Cidor ini. Ono ora? Kon banyak ngapak to. Iya. Orang ngapak ora kepenak. Iya, betul. Cidor. Geduk kan nyamekane. Iya, iya. Teh kentang kopi bubuk. Kopine bubuk. Kopi bubuk. Kopine iki lho. Turu. Ya kopine Eh? sing Turu. Oh. Nek bahasa kono kan kudu nganggo Iya kan, dadine turu dadi apa? ya. Bubuk. Bubuk. Sekapulan kinepat ilir
Iya iya. Eling kula eling. Dudu ya. Betul. Dudenku. Lalapet teko jogan iwak grame mangut maring sana maratua teka mrene kula warga tambah maning sumangga pesta raja Wis, bawane sampun. Nggih. Mbah nuwun matur nuwun. Wah, matur nuwun. Iki ya sok Mbak Indah iki. Heeh. Kemarin hijrah ke pesisir. Pesisir mana? Ngendi? Pekalongan. Batang Pekalongan. Oh, Pantura. Pantura. Wayang golek. Wayang golek. Nyindani wayang golek ya jos. Oh, Nganti 2 minggu ra bali. mergane enak. Yo dikontrak. Aku tak kira nek dadi wayang goleke. Nang apa nek wayang golek kan kok mesti joget ngene-ngene. Lah ngapa? Mergane kulino dirogo kan risi tadi ngono lho Mas. Wah, iki masih kulino iki. Loh, ya kan Baca Mas ya. Ah, nggih. Agar kok ngerti angger Nah. kok ngono-ngono. Ah, nggih. Mas padahal kuwi wayang golek lho, Mas. Bedane kan wayang golek lho. Oh, iki wayang golek. Ayo wayang golek kan dicekel kuwi nih to Mas. Ayo. Dibuka kuwi apa jenenge jarike terus dicekel nggon kayu kayak kuwi. Terus Yo diubah-ubahke. Mulane lek joget ki sok ngene-ngene iki nek wayang golek. mergo keri. Ketoke ngono kuwi Mas. Saka keri. Nek kuwi ora apa kuwi. Zaman saiki sing viral ning TikTok FYP. Oh, ngono to. Kicau maninya. Lek joget jogete piye? Engko Kicau. karo iki. Sing ngene-ngene iki ora ning nggon kene, sing ngisor. Lah piye? Oh, Piye to Mas? tau memangnya. Waduh. Tau. Kuwi piye? Manuk apa nek ngono ki? Iki manuk tengengen. Iki setengah dipinangani Mas Nggih, Gade. setenggal monggo kita Sindene dipersilakan. Tri Rahayu. Sinten malih ini? Oh, Mbak Tri Rahayu Nggih, Mbak monggo. Tri. Tri Rahayu tampil ke depan. Nggih. Tampil ke muka ya. Manut. Dispoti. Lagune, Mas. Apa manut? Apa arepe apa? Nggih. Oh, Sontoloyo jare Mas. Tinggo spot apa nembange? Apa Ya metune tri iki nganggo kesenian lengger. oh, lengger? Lengger iki daerah Wonosobo. Lengger iki asli khas Wonosobo. Banyumas ya ono lengger. Oh. Lengger. Apa? Leng kuwi bolongan, ger kuwi anak. Dadine Lengger iki bolongan anak. ngarang. Lengger iki kesenian dari Wonosobo yuk. Nggih, monggo. Mbak Tri Rahayu, Monggo, Mbak Tri. monggo. Kuse Apa iki sih? golek apa? Selendang siki. Oh, nggih. Iki yo nek ora nyinden ya sekolah nglengger. Oh ngono. Nek orang nglengger ya sandul ya Tri. Sandul iki serabutan kok iki serabutan wong apa-apa iso. multifungsi multiguna. Dikapak-kapake panggah. Iya wae. Wis urung? Pot mie. Pun. Ayo rasa kesuwen gendang diri Nggih, monggo. anu nih. Sampure. Sing ngendang saiki gedhe rong siap. Oh, iki Nggih. iki yo Mas Adi. Mas Adi Fat. Dalang Adi ayo, Dalang Adi. Wong biasane yo ngiringi tri lho, mun dadak mbukai apa no. Oh ngono.
Oh, Solah gongso ki sembarang apa ki iso. iso. Oh, alah pindah. Pindah nggon sing Mas Gadi. Oh, Cek.